Yuk semoga mas adegan saat lajengipun inggih punika tari burung. Hari yang kau tunggu bertahun
Muhammad Aldi Pratama juga Aryo Okta. Aduh siapa? Piano Nawab ya Mas ya. Oke Mbak Ika, ya terima kasih Mbak Ika. Salam-salamnya ya Mbak Ika ya. Ya semoga yang laju ke yang kedua ya semoga sing putranipun sebati ditompakekan serba mawon rega polo rega kanca tetep kalian mriku SS BM. Yuk semoga. Abah Lala.
sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora Karena goyang apa ora iki? Ora saiki iki. tambah ombo Apa ya? Ananging priye tapi wis kejar. Aku pernah bakalan hati. Amarlah ketenan
Matur suwun ya. Spesial buat tuan rumah ya Mbak Iga. Iki ana siji meneh iki Mas, Apa meneh, Mbak? panyuwune ninggal Katresna. Ninggal Katresna. Nah ya paringi Mbak. Bar kuwi kelek tragedi Mbak O. Singo sinar budaya muda. Asik bro. PDS Audio. Nangis sakron hatiku. Maju mundur, maju mundur, maju mundur, maju Tinggal mundur, maju aku. mundur. Iya, ha, iya, Apa sliramu ora rasa. ora. Aku kudu mbak sambat karo sapa cerita Tak semua nerina
suwun nggih para kadang pamirsa kagum miwah putra bagi mawon di kota Ari borok saking Singo Sinar Budaya Muda. Ya kapan